Kula nyuwun sepisan malih sadaripun jadilan dipun purwakani. Wiwit ler kidul kulon wetan, tepuk tangannya bersama yo. Paragane siap. Paragane siap dereng. Nggih. Nggih. Niki nggih. Siap, Nduk. Ayo konsentrasi. Konsentrasine sing apik. Sampean ditonton bapak-bapak, ibu-ibu, kepara bapak perangkat desa tasih meresani. Niki nek ora apik mangke bayarane sampean dicowok. Nggih. Mudho palup. Magito kita. Tandyo maju. Yo.
tes.
zaman perjuangan ngajur kelingan
Godonggoro sabar sawetara niki mangke dilanjut ngantos jam gangsal nggih. Jam gangsal mangke dipun bibaraken. Ngamboro ing awang-awang. Bebasan tanpa
nyebar ngubangi jaga ketenanganipun niki jatilan ketinggalipun badhe dados mila tak suwun sing ati-ati nggih niki ten halaman Balai Desa Tirtosari. Dadi penampilan sak enten-entene sak isa-isane ajeng ditumplak wonten mriki nggih mila kagem sampel insyaallah mangke para putra wayah kepareng ngajengaken kesenian adiluhung nggih. Siap penonton? Siap. Yuk Mbak Yu dilanjut yuk Mbak Yu. Yeah.
Selamat.
Hari pasang
Megaten poro pamiyarso menggah puncak ing acara jadilan ingkeng sampun kapiyarso saking jadilan mudo palupi saking